Kadang kula Mas Wiknya Handoyo, Mas Lurah. Iya ya nak. Katur panjenenganipun Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, para pepundhen, para pinesepuh wonten ing mriki, wonten Pak Marsum, wonten kancaku Mas Sri Suwondo. Kabi rawuh apa iki? Ya. Pengurus Pepadi Trenggalek. Oh iya. Niki ugi wonten salam kagem Pak Tuyuk sekeluarga Mas Indra. Iya. Sugeng midhangetaken. Oh iya. Wilujeng mantau lewat YouTube. Nggih. Napa rawuh rene? Midhangetaken wonten dalan. Oh iya. Lan muga ngagem pepundhen kula panjenenganipun Pak Yoyok nok. Oh iya Yung, ya matur nuwun. Panjenengane nyengkuyung banget adeke lumampahing adicara iki dawuhe para kanca panitia Yung. Oh iya, ya nak ya. Senadyan hambung sedelo nggih, matur nuwun, kula badhe matur. Mas, volumene mikrofone panjenengan kok kurang swantene jero. Nggih, nyuwun tulung Mas ditambahi. Ngriki vokale rada sing cetha, empun di eko. Ngoten. Ditambahi. Nambahi semeng Mas Yogi Putra nggih dielingke ya. Yo, angenteni jemeneng nak? Ya. Aku nganteni tekamu. Matur nuwun Mas Sutrisno nggih ingkang wonten sisih kiwa. Channel YouTube matur nuwun para pepundhen sedaya. Wah iki dalange caruban barang ya. Lagi manto nggih sugeng mirsani. Nggih, monggo. Kledang kae teko pranyata
nuwun.